Lo kurang sopan meneh mau mendak. Nggih. Para masyarakat yang ada di Madiun dan sekitarnya. Nambani kayak sapa? Sampean-sampean gue. Lah kok rumah Rio? Loh, Pak Bos ini lamongan kae kan. Sampean gue berarti sampean harus mek sitok berarti sampean. Lho. Kayak mergo kae nek gak dewek kae nakal. Wis ganteng laris mesti kakek pola. Mula dikontrol dengan penjenengane Bugasi. Enggak apa-apa, Men. 150 gak apa-apa. Lah, ikhlas 150 untuk iki lho. Ora apa-apa. Iri. Bang. Iya. Jelas iku, Men. Iya. Ora nang ning loro tok komet karo Slendro. Sing mbok pilih ndi? Kowe milih piye? Oh, milih bunuh diri to, Pak. Kayak fitness. Awake fit atine ngenes. Sugeng dalu Cak Slendro. Sugeng dalu, selamat malam Mbak Cangi, Mbak Limbu. Alhamdulillah sehat nggih. Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan keluarga sami sehat seger waras. Syukur, Nggih. syukur menawi Kak. Suwe ora jamu sepisan godhonge klopo. Suwe ora tau ketemu dalu punika saged panggih kalian Mas Cahyo. Alhamdulillah. Luar biasa pada malam hari ini nggih Mas Cahyo. Pripun? Wah niki hari jadi Kabupaten Madiun pun kula damelke pantun, Pak. Syukur. Nggih, kagem warga masyarakat Madiun tuku timun dinggo lalapan, buah semangka belinya di Jakarta. Selamat hari jadi Kabupaten Madiun yang 458, semoga jaya sepanjang masa. Amin. Kula iki nek kalih Kyai Madiun wis kaya omah kula dhewe Mas Yoyo. Kok saged? Lah kula niki asli bapak kula Kyai mriki kok. Pundi? Niku Mbah Tarom. Oh nggih. Bapak Bupati Sepuh, salam takdim sungkem kagem kula panjenenganipun Pak Bupati so Bapak Wakil Bupati. Nggih. Mas Yoyo sembah nuwun sedaya punggawa praja ingkang sami rawuh ing dalu punika. Nggih. Kanthi ajitara tasyakuran hari jadi Kabupaten Madiun. Nggih. Wonten malih? Nggih. Pun, Parikan. Pantun. lah nek jenengan pantun boten sampun to kala wau? Sampun. Nah, nggih wong jenengan kali kula kaya adik kakak kok Mas. Kula sampun jenengan sampun. Sampun. Bentos nika. Lho, kok napane ya parian. Aku ora parian, aku ngejak kowe kok sisik getun tak rasane iki. Lho, lah nyapa getun? Ya paling gak ya aku sik sing ngomong. Lah kabeh ngejak sapa sing Lah iki lho pamflete gambare ya aku kok kowe ra enek kowe nek rene aku. Elengku ki sing kanan ki Mas Yoyo, terus aku Pak Bupati. Lah kok terus moro-moro nek awakmu ki lho. Lho, lah kowe leh WA aku piye nyuwun sewu kula wis ulur siyen nggih Mas ya. Padangke dhisik, cepake Iki dhisik. tak jelaske lho Mas. Piye? Iki mumpung urung kelakon lho lek ku nyambut gawe lho. Kowe lehmu WA aku piye? Lah ya aku takon to tanggal 4 Ndro tanggal 24 Juli bengi kowe prei. Sapa ngomong? Lah WA-mu piye? Tanggal 24 nang Madiun wayangan aku ora kabar-kabar. Ngono lho, lah kok awakmu
awakmu terus dandan melu iki. Iki jenenge Pak Bupati. Sik lha iki Sik kok sik dijelaske iki rong cetha lho kuwi. Pripun? Iki rembuke rong jelas. Lah kula lak ngabari nek teng mriki enten dari jadi. Sik, kuwi. Wayangan. Asta. Lah sing asta Mas Yoyo. Yo. Lah kok yo ngabari awakmu tok. Lah kok awakmu terus dandan rene. Lho. Lah ngabari piye le WA piye? Lemu WA piye nggonmu WA? Tanggal 24 wayangan 24 Juli ning alun-alun Madiun Sarban ngono. Lah aku gak ngelok Gak iki jawab siap Mas. Ngono ki. Sing sawet ki kadung dandan kok terus anggar aku melu sapa? anak ngono ki aku saurunge munggah wis tak pikir, Bro. Lho, ngono. Lah kowe yo gedene 250 ya tak pikir. Ya aja ngirit-ngirit. Macange Bayu Limbu. Nggih. Namung anu lungsu-lungsu derek udu. Dedonga. Donga apa? Dalu punika mugi-mugi masyarakat Madiun sesuai dengan namanya Madiun. Nggih. Madiun saged mandiri, masyarakatipun guyub rukun Allahumma. Amin. Yen bab guyub rukun ini sedaya sampun ndongaaken. Nggih. Pak Bupati sampun, Pak Wakil sampun, kula nggih sampun. Aku ya wis rampung ae lah tak ndongake ya Mas yo. Mosok ya ming guyub rukun sing mau nggo modal bojo negara tekan Madiun ya ming kuwi tok to Mas. Lah kowe ape takon apa wong aku Pak Bupati ki wis kaya anak dhewe kok. Lho, Pak Bupati karo awakmu kuwi Bapak Hari Wuryanto menika pun nganggep aku ki anak dhewe. Lho, mula apal panjenenganipun Bapak Bupati. Kowe takon apa wae lho. kowe omonganmu aja Nyun sewu, kadang-kadang masyarakat iki malah jenengan apal. Wes kula mboten ngerti malah. Yo, Kula menika serampung kalian Pak Bupati wiwit kula kasih Joko lho. lho piye to? Nggih. Tapi lek dereng ngertos to. Dereng ngerti. Panjenenganipun Pak Bupati menika SD-ne teng pundi? Lah kok saking ngapale wong dianggep ana. Kowe iki SD-ne Pak Bupati menika teng Dempelan. leres nggih dempelan Pak. Wah, Tiba ya leres ya Mbak Cangi. Ya bener pancen panjenengane kan biasa dempelan kono. nah, SMP Mas SMP 1 Madiun. Nggih leres Pak. Wah kok ya apal nggih Mas. Aku kok Tapi nek SMA ora mungkin paham nggih Mbak Cangi. ya saking ngapale ngerti. SMA SMA 1 Madiun. sarjana S1 Mas. Sarjana hukum teng Jember. Nggih to Pak nggih? Lah, Ya pesot Nyolong pesat lho iki. wong ditanggapi ya kudu ngono kuwi lho Mas. Ora kok kersukur omong dongane. S2-nipun panjenenganipun Pak Bupati S2 wonten teng UPN Surabaya veteran. Nggih to Pak nggih? Lho, hobine Bapak Bupati apa? mancing nggak betul itu. Sik. Kowe iki nek iki ra jelas aku nek iki ora percaya. Lagi nyapot takon Sing hobine mancing iki awakmu iki kok Pak Bupati selalu dekat dengan rakyat to nggih Mas. Ora nggih, Ini selalu keliling nyambangi warga masyarakat. ini adalah Bupati kebanggaan Kabupaten Madiun. Madiun, betul. Kalau Kabupaten Madiun itu sudah jelas kriterianya 5R. Apa nih? Kudu pinter. Nek panjenenganipun Bapak sampun pinter, cerdas nggih mboten Mas? Nggih. Bener, Bapak itu selalu bener. Tur bener. Mesti nek wis bener, biasanya Bapak itu kober tilik wargane menyempatkan. Sing pungkasan Bapak ora bakal keblinger. Leres mboten Pak? Oh nggih. 5R nggih. Pokoknya nek nganggo R itu pasti hebat luar biasa. Nganggo R. Asmanipun wis jelas Bapak Hari Wuryanto R kali. Oh nggih. Pak Purnomo Hadi R kali. Mbah Mutarom R kali. Mbak Niken Salindri ada R-nya. R. Selendro ono R. Mbak Kesi Rahayu R. Saya pertanyaane, iki dalange ora nek R lho. Loh, enten jenengan Cahyo Kuntadi. sanes Cahyo Kuntari. Oh ngeling-eling jeneng. Kowe iki ra jenenge apa ngene jenengku ora. Kanca-kanca kerawitan Madangkara menggunakan R. Apa wae jeneng sing nggunakake R iki mesti wonge kondang hebat. Jenengmu sapa? Komet. Lah iki elek. Nggih mboten Mas. Oh iya. Ora tanpa bakal R. kondang. Apa genti komer ngono piye? Komer. Lah kuwi nek kancaku ya ora apal-apal. Aku yo nek R. Mosok Mas. Lho,
Supri Komet. Masa dagelan jenenge Supriko. Mosok gara-gara kok melarat kok ya. Kaya dongan iki ya sing apik-apik. Ya didongane. Paling tidak acarane nopo? Hari jadi Kabupaten Madiun. Jadi apa? Loh, hari jadi Jadi apa? Mbak Sri. jadi reok tak bacot cengelmu ki kok. Begini takon nesu ya. Iki pengetan hari jadi nggih Mbak Limbu. Leres yang ke 458. 458 dari angkanya sudah diketahui Apa? papat 5 8 papat tambah 5 24 Sesek kok. Sesek akeh menurut. Iki ngomong kok ndak aku iki guru lho. Iya. Digugulan ditiru lho. Pira-pira. Apa tambah 5 iso. Iya. Iso 24 lho. Lho karo kancane dhewe. Banyak ning aja maksa nemen-nemen to. Aku iki mau ngetes awakmu iki fokus apa ora ngono lho. Nah iki maksa iki. Papat tambah 5 iki wis 9. Nah, iki lho. 9 tambah 8 17. Bener. Angkanya 1 dan 7 Maknane maksudnya dari siji yaitu menjadi satu tujuan Madiun menjadi maju, tentram dan juga rukun lho. Mula angkane 1 dan 7 ana sing ngarani 17. Apa kuwi 17? Mugi-mugi saged pikantuk pitulungan kang kawelasan saking Allah Subhanahu wa taala. Kowe kok apal men yo mate iki. Aku yang lunas ngene iki, Ndro. Aku iki garing urutan. Ojo marang dhisik, 17 lah basa Jawa. Nggih. Basa Indonesia 17. 17. Hal ini niku tujuannya jelas. Kan bahasa Inggrisnya 17 iki. 17. 17. 17. Hmm. 17 ini kan Inggris, Pak. Nah, lah iya bener kuwi Inggris. 7. Apa kuwi? Itu tuh. Harus apa ki iso buka kudu iso gulung to Mas. Nggih. 7 sen menika. Ya kudu iso. Wah iki. Lah mau dhewe abahe ngentek-entekani ya 17 kuwi kok. Ketikane apa ngoten. Heeh. Mula aku awakmu mbok ngarep sik Ndro. Iya. Aku gak patek elek mbek wonge ya. Sik wong pelawak karo dalang ki harus ada komunikasi. Dalang umum ki dalang ra umum. Kok dalang ra umum piye to Mas? Aku mau munggah karo wayangane Pak Iyo rasane koyo piye lho. Lho nyapa? Ya ora apa-apa jane wong ganteng ning hawane wis beda lho. Jenenge Beda piye? Bedamu piye? Bedamu ngendi? Bedanya itu tidak bisa dijelaskan dengan kata-kata, hanya bisa yang merasakan adalah aku dan juga Allah Subhanahu wa taala. Lah, Niki jenenge pelawak yang tidak berinovasi yo ngeten iki. Inovasi piye? Tidak mempunyai skill dan SDM-mu rendah. Lah, Seorang pelawak naik penuh dengan persiapan, turun dengan penghormatan. Dalang ki wae dagelan ki nek ora ndereke Mas Yoyo ki paling penak lho Mas. piye? Lho, kowe arep melu sapa wayangan melu sapa kowe? Iya. Lah bengi iki Lho, lah nek ora nek Mas Yoyo panjenenganipun sing ngasta, ora nek wayang, ora nek dalange. lho, lah bengi tok iki mau aku kene tok sing wayangan. Lah ngendi? Duka. Lho, Sik to. tak kira oleh job nganti double balik ngendi Kowe ngono. iki aja nyepelekke dalang ya Mas. Iya, apa? Dalang ki tanggung jawab abot, tanggung jawab berat. Nah, Cara numpak bis iki nyuwun sewu lho Mas Komet. Cara numpak kendaraan bis panjenenganipun iki kaya supir kanca-kanca yoga awake dhewe iki penumpange ana minggo elek apike kuwi gumantung dalang. Aku berarti Penumpang. yoko-yoko. Iki padha karo penumpang. Sinden. Penumpang Penting di penting sopire. yo ora yo penting penumpang. Kok iso? Lah nek supir nek kendaraan nek penumpang asline kok ndi? Ayo penyupir ngalor ngidul nek penumpang lho. Oh, Terang lho piye iki karepe. penting iya lho penumpang. Mulane kanca yo mbok kegiat niku apa. Sing omong angel ora karuan kok. Anane tak pegati lho. Golek sing murah. Kayaan kok sing belum bawang utok ya ora. Iya. Maksudnya iki ngene ya Mas. Napa? Nyuwun sewu tanggung jawab seorang dalang itu berat Mas. Ngerti. Kudu iso nguripke pagelaran. Kok kowe nyepelekke dalang aku sing ora nrimake. Dalang abot. Abot. Lah kok apa tau ngerti dalang teko kok nggo tebok dhewe. Dalang enteng kari teko terus ngono ta ya. Sik, rene Mat. Rene sik. Enggak, aku gak Rene. Iki wis mati uripmu bengi iki kowe. Lah wis aku kok didoni dalang ya.
Kowe kok nyepeleke dalang. Pripun? Nek pancen debok iki dalang endi to sing nggawa dhewe ngangkat dhewe lak ora ono. Sing dikarepne slendro abot kuwi gaweane. Nuwun sewu. Nggih. Aku ki sepengen utuh. Sampe lak gur limbuhan utawa bar kuwi gara-gara tok. Nggih. Aku wis jam 09.00 nganti menjelang subuh. Kuwi cerita terus pikirane mubeng mripat nyawang lambe omong tangan serakatan sikil jejeg keprak ngempet nguyuh. Lah jenengan cerita ngoten lha napa niki meneng ae napa niki mboten mikir mboten melek suwengi. Niki nggih melek. Iki yang kepabat nguyuh entuk pengrawit entuk Lah dalang lho jenengan mbok titip. Ora kreatif. Apa nanti yo titip aku lho. Kan iso to. cara ngendi yo dititipne lho. Lah napa diselang. Nek ngawur lambemu ra ndocok. Diselang tak turun ning kowe ya. Jo ngawur lho Mas. Mas saya iki sampun haji lho. Kowe nek disedake bakal njaluk apa kelakon kowe. Jo ngawur gak trimo aku. Dalang mbok sepelekke kowe nek ora nek wayang ora nek dalang arep melu sapa? Lho, garungan Was. Tapi setidaknya kowe iki kudu bangga. Mas Yoyo iki panjenenganipun dalu punika ngagem busana Jawa. Ngene lho, aku ki anane ngomong ngono iki kudu justru kuwi hati-hati saiki dalang kudu hati-hati. Lah ngopo? Era tahun 2026 ini masalahnya sudah mulai wayang bisa jalan tanpa dalang. Lo hati-hati, Pak. Kudu tetap belajar inovasi kreatif. Piye carane wayang tanpa dalang iki piye? Ora enek ya Mas. Wayang iki mesti ana dalange. Bakul wayangnya masuk apa bakul nggawa sak dalange kah ya ora to. Mesti ya bakul tok. Met, kowe wis tau ngemut mercon bledheh dhuwur ning cangkem ngono. Iki pertunjukan bakul wayang. Oh iya aku gak woro-woro. Kowe iki kok nyepelekke Mas Yoyo. Mas Yoyo iki kabeh piranti iki saka Solo digawa kabeh. Ngerti. Gamelan kagungane Mas Yoyo iki to Mas. Nggih. Apa iki jenenge sound audio iki kagungane Mas Yoyo, mic-mike Mas Yoyo. Kowe modalmu apa ming contong tok yo. Lah nggawa mike kok bangga lah nyok. Kok to? Kowe iki ndagel nang kene modalmu lak tutuk omong. Monggo yen omong sik mikir gini. Ayo. Saiki ndagel kok. Ndagel Aja dikene. Mas Lendro aja dikene. Saiki salam karo para pelenggar. Ora masalah. Terus Bapak-bapak, ibu-ibu. Mantu. Loh, ngawur iki jilat. lagi sing bawa aku. Sing go yo. Enggak sedulur. Loh, lek nyilih kudune kan menghormati karo sing disilih. Pamane ya aku nyilih dhuwit ning sampean Mas Gomet. Kamedhi kula nuwun, nuwun sewu Mas Gomet. Kula sowan mriki, heeh, karo isi-isi ngene ta. Badhe ngampil artanipun. Kowe nyilih mekul, kok iso malah ngelok-ngelone aku lho. Padane aku bakul wayang iki karepmu piye? Ayo dodok njaluk ngapura ayo. Sikile sikile piye? Sing ten. Sikile. Aku mbok sikil kok nyilih pitu. Iki mikir Mas yo sikile. Sikile. Halah, sikilmu iku. Wablok. Enek sikil loro. Maksudnya sing ngarep sing ndi sing ngarep. Kurang mendak. Mendak. Kurang mendak meneh. Nah. Kurang sopan mendak. Nggih. Mulai aja dagelan kula. Aja nyepel. Piye ngape sing apik? Ayo. Nyambut mikipun, Pak. Nah, ya. Tahu bulat. Bareng di sini nyepelake to. Ngatur-ngatur guyon kok, Pak. Sik ngene, Dalem, Mas. sewu Mas Lendro kali Cak Komet. Nggih. Gandeng Bapak Bupati menika lak piyayi budaya. Nggih. Nggih. Mesti rena ing penggalih Nggih. lan kula kali panjenengan mewakili warga masyarakat Kabupaten Madiun Nggih. untuk menghibur dumateng para lenggah sedaya nyuwun kanthi sanget Bapak Hariwur syukur menawi kalian Bapak Wakil Bupati Nggih, Pak. tindak wonten ing pepanggungan. Para lenggah setuju nggih para penonton? Setuju. Suara rakyat adalah suara Tuhan ini. Nah, katur dumateng Bapak Bupati kalian Wakil Bupati. Monggo
aturan jengkar saking pal gitu wujudan ini. Rumah kena saya lagi ngendi kok aku lho Udah kesusu. nyarke, zaman modern lagi iki. Aja ngono kuwi wis lumrah. Kalah HP sampean karo Pak Gayang. Itu orang modern iki piye ya? Cara dangdut nek dangdut. Berarti itu gaweanku apa? Salah. Aku biyen rong nang wayang dangdut. Bagian apa, Met? Gara panggung ini. Yo. Spesial dalam rangka hari jadi Madiun Cow. Kita sambut salah satu nomor satunya Madiun. Ada siapa dia? Yo, Pak Bro. Kok iya iki lho, mbok kira biduan kok piye? Lah jare dangdut lan aku artis kita. Yo, dangdut yo dangdut tapi muku kakean lemu guyu kuwi. Oh. Ya Mas yo. Nggih. Kakean niku. Sithik ae. Baik saudaraku semuanya. Tak panggil ini salah satu nomor satunya Madiun Cow. Ada siapa dia? Mereka sidik. Lah sithik iku yo kesithikan niku sedengan ngono lho. Mari kita yo. Aja pun. Ya punten lho Pak Bat. Mohon izin Pak niki. Mboten ana golek duwe. Yo duit sapa kok golek duit. Ngono wae. Yo. Lho Pak. Wis lender Mas Sebaya. Ya, ciri khas Kiai Madiun ya, panas-panas mlaku, engko nembang bareng kalian sedaya para warga masyarakat sing rawuh mriki. Ya. Monggo kula nyuwun kanthi sanget Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Ya, panas-panas mlaku. Dadah. Kabupaten kita yang tercinta. Apa Bapak Ibu? Panas panas aku. Janji rukun tetap harmoni. Sugeng dalu Mas Cahyo. Nggih, sugeng dalu Bapak. Sedaya masyarakat Madiun, alhamdulillah sedaya sehat. Amin. Niki peresan hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-458 dalam kalian Pak Wakil Bupati. Insya Allah siap memberikan pelayanan terbaik ke masyarakat Kabupaten Madiun. Amin. Pramila dalu menika monggo kita sareng-sareng nggih
derek mangayu bagyo anggenipun lilitan wonten ing alun-alun mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetep dipun ngaten nggih. Amin. Ini kesanipun Pak Wakil Bupati ingkang nembang nggih. Bapak jenengan nggih Pak Wakil Bupati. Pak Bupati badhe nembang negara angin. Lho kok Nggih, siap Pak. capek gunung Bapak biasa. Oh, capek. Nggih. Lah Bapak Bupati boten nanu nyekaten nggih. Bapak Wagub Derek keparingipun kados pundi? Nggih. Nggih. Umpama seliramu sekar melati, aku kumbang ikan sari. Umpama seliramu mangki wong manis, aku kang bakal liwat. Jagat raya Kalingurna Ukin lan samudra Orang aku hati-hati selawase. Sari luar biasa. Adatnya menika capen gunung lho Pak ya kembaruan lho. Gantos menika. Niki nganu napa niku gending ingkang napa filosofipun kesetiaan. Bidang sari menika nggih Pak. Oh nggih. Kalau suwun mugi-mugi masyarakat Kabupaten Madiun tetap setia kali kabupatenipun. Amin. Yantun niku nek pun setia napa-napa dipun sukaaken. harus Pak Bupati ini. Pas insyaallah kagem kebaikan Kabupaten Madiun, masyarakat Kabupaten Madiun insyaallah tetap gotong royong bangun Kabupaten Madiun. Amin. Matur suwun. Nalikane renggang atiku lam-laman sira manis dadi ati ora bakal lali Bapak Bupati kita luar biasa. Yai budaya nggih. Lenduk kasembatan tunduk niken sowan ning hari jadi sampean. Alhamdulillah matur sembah nuwun kagem Kang Mas Harimur kalian. Lho kok Kang Mas iki Bapak. Iya Pak. Panggil leres Pak, leres nggih, leres nggih. Bapak iki. Kalian Pak Pak Pur. Wakil Adik Pak Wakil Kang Mas. Bupati Bapak Bapak Purnomo. Purnomo ada lagu nih. Lagu nih. Purnomo apa date Purnomo. Kayak
beda kayak Lamongan. Kayak tukang nambani ya padha karo bapak iki. Iya. Oh, Beliau itu juga baik. Baik. Nambani kayak sampean-sampean kuwi. Aku ya padha wae Tak bapak iki pernah nambani. nambani para masyarakat yang ada di Madiun dan sekitarnya. Nambani kayak sama? Sampean-sampean kuwi. Lah kok rumah ya? Loh, Pak Bos ini Lamongan kae kan. Sampean kuwi berarti sampean ada mek sitok berarti sampean. loh. Aku udah kendengi. Makasih. Sama-sama. Lagi wow. Dan niki kagem Kang Mas Murjoko sampun rawuh. Nggih, juga Nggih. tenang. Matur sembah nuwun sanget sampun dugi dateng mriki mirsani acara malam hari ini di acara hari jadi Kabupaten Madiun yang ke 458. 458. Nggih, alhamdulillah mugi-mugi Kabupaten Madiun tansah pinaringan guyub rukun. Amin. Lestari. Amin. Terus apa malih nggih, Pak? Ya bener Kan Mas. sini Gusti Allah. Amin. Petani ini muga-muga tandurane dadi tikuse ndang minggat. Minggat. Ah niki ngeten budene kan. Iya. Nah, Sesuk kok budhe lho ngawurmu lho. ini Kang Mas itu dene. Kaya budhe Ngersake Pak Wabub menika duet kali Mbak Nike. Mbak Niken. Nggih. Lagune napa? Ah, mentem ituan. Bintang Asmara udah berdoaan. Iki padha karo ngendikane Bapak Bupati, filosofinya kesetiaan dalam berpasangan. Iya, contohnya? Contohnya kaya Bapak Bupati wae oleh Lembang, Oke. nggih tembangipun wonten Nidam Sari. Heeh. Bapak Wakil menika Lintang Lintang Asmara. Asmara. Kesetiaan dalam berumah tangga. Contohnya Mas Yoyo. Nyapa? Garwane diderekke. Dadi derek terus. Dideweke mergo kena gak derek kae nakal. Wis ganteng laris menika kan kula. Mula dikontrol dengan panjenengane Bugasi. Met, komet, yang tamu kalimu ini. Oh, Ini loh, sing dikersake Nyidam Sari malah tentang kesetiaan. Kesetiaan. Lintang Asmara juga sama. Lintang itu lah bintang. Bintang ini kiblat penentu. Iya. Kiblat lan go keindahan di malam hari. Asmara adalah cinta. Iya. Artinya beliau berdua, Pak Bupati dan Wakil Bupati, menjadi kiblat keindahan Kabupaten Madiun yang niku pun positif nak Pak Bupati karo Pak Wakil Bupati. Pasangan yang Kok niki wau sing dibuka jenengan no. Hah? Lah nyapa kok setia buka muga sing anu sing garwanipun nderekke terus. Nah iku mboten masalah setia, nek mboten nderekke jenengan menggak minggo. Dalangane laris, ganteng. Wah, engko nek kene sing kontrol bahaya. Lah bojomu kok ora melu? Hah? Bojomu. Lah wis lolos dol. Nggih. Sopo ta sing gelem ya? Iya. Nggih. Ayo jujur kali iki. Bapak lah. Monggo Lintang Pak Asmara. Purnomo. Monggo, Mas. Kuwi lho kan disiapke arep duwe karo jenengane sepatu putih anyar. Oke nggih, Pak. Nggih, nggih. Mau bisiki kula kleru karo mek bojoku. Lah komet nggih ngoten kok Piye? Sepatune anyar niki warnane ireng niki, Pak. Pancen kulite, Dik. Tapi ora-ora komet saiki jog dadi dagelan kondang iki sikile ditato bunder kene ya mat kene ya. Nek napa? Takem. Apa ya kuwi? Kenapa tak kira ditato? Jasa pekerja keras iki ya ngono. Ya Pak nggih. Bapak. Pak Wakil menawi badhe paring dawuh riyen. Ah Bapak. Sampun. Yang penting masyarakat Madiun guyub rucun nggih. Insyaallah dongaaken Pak Bupati kalih kawula sageta mewujudkan amanah panjenengan membangun Kabupaten Madiun ingkang bersahaja. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Cekap Mas Jaya. Ngapunten namung gamelan mboten enten musike nggih, Pak. Mboten napa-napa. Oke, Lintang Asmara kagem panjenengan semuanya. Yuk. Yuk, dados, yuk. Iya.
Nggih, sembah nuwun Bapak Bupati. Nggih. matur sembah nuwun Kang Masnya. Sembah nuwun Pak Wabub, Pak Pur, Pak Bupati, sembah kasur, sehat selalu ya Mas Pemet. Dalem Pak Babu, napa niki? Mboten jenengan swantenipun sae ngoten dadak malih. Pak niki napa to? Pak kula malah ewoh, Pak. Met aku ora bayar gak apa-apa, Met, wis ditonggoki karo Pak Wabub. Nggih. Ini hahe koordinator ya. Ya ilang nek iki. Apa ngono ya, Mas? Dora? Apa? Enggak.
Enggak, lu kok enggak tuh gimana sih? Masalah iki aku lagi ngembangin mau sholat lan mau besok kok. Sik. Kok sik tok? Iki mau sing nembang sinten? Pak Pak Pur. Karo? Kali Presiden. Nah, sing maringi arta sinten? Pak Wakil Pak Bupati. Wakil gandeng Pak Wakil nembangi karo Niken iki apike amplope nggih Niken apa nggih sampean? Tadi Pak Wakil bilang gini Pak, Pripun? kalau nanti ini di dom ya, tapi yang di Bahasa Inggris kok apa saya di dom Dibagi. ini nanti di dom sama penggerak sama sinden, tapi yang dibawa sama Komet buat panjenengan Mbak, gitu katanya. Berarti sing tak gawe iki nggo sampean. Iya katanya gitu. Lah iya tak gawe. Loh, Kok raimu elek ngono? padha rambadroke ta. Ngene aku. Selamat malam, Dek. Sik tok, rentok akhirnya sampean. Dek, betul. Iya. Nah, iki Mas Yoyo yo jelas. Nyang Sabar, Met. Saya itu. tulung gandeng bendarane Bu Kesi, tulung kekno Bu Kesi. Ora apa-apa, Met. Inaluha ma'asobirin wong sabar kuwi Kekasih Gusti. Inaluha ma'asobirin wong sabar kuwi Sesuk ya tidak kancane kok ya. Tapi kasir kamu tadi nggak dapet, nggak sama sekali. Ndak sama sekali. Ya ini ada 2 sih. Ya, ya wis berarti sama satu, saya satu. Enggak. Kamu itu bilang sendiri, minta sendiri. Gak, aku ning kene ning. Ojo, bangun sini masuk njaluk dhewe. Iki tenang, iki malah iki. Ya. Kok ono ne. Ora. jelas ya iku. Enak kan? Nah, iki. Dibuka sik, Maju maju ojo kurang. Matur nuwun, Pak. Ya, dibuka Semua, sik. Met. Oh, Iki nuwun sewu. dadi fitnah. Iki nek ora dalang sing idolane jenengan iki ora mungkin. Sabar, Met. Iya. Jelas iki. Sembah nuwun. Kok aku separuhnya ndak apa-apa, Met. 150 gak apa-apa. Lah, ikhlas 150 untuk iki lho. Ora apa-apa. Piye? Lho, kene enak. Berarti buang apa? Eh? maksudnya iseni Mas Yoyo ya butuh lho. Tak gawa piye ta? Damet, Siapa? milih di kiri apa kanan? Oh, bedhekan Met. Sing nyeklimik mbok aku ae timbang joko kono ya, Met. Ngegran lho iki. Ngegron iku nyapa? Kok ngegron? Mosok ora kok ya. Ya wes kalakno. Slendro kene. Oh ya, kene. Iku enek bagiane dhewe. Oh ya, siap. Nah, kok bedhekan? Kiri apa kanan? Kanan. Lah, lucune ndi iki? Iki yang ini. Oh, iya. Baru milihmu berarti. Kleru. Milih Milih nih, mau enggak milih nih? Ya milih nih. Kanan mau keliru. Ayo, milih nanti nek gak bandingkan gak mungkin awakmu di paringi. Kiri. Ya. Piye? Jelas iku, Met. Iya. Ora enak papan. Wis ora. Oh, sabar. Ora entuk apa-apa. Rene. Wis gak. Lah cerdas sampean pinter entuk 100. Rene ya, mesake mosok ora entuk dhewe, atur dhewe Bojonegoro. Saiki jawabane wis 100 to? Jelas. Iya, Jawabane wis jelas. Nggih. Pokoknya anggere sampean jawab kodok entuk 100. Ngoten tok. Yang penting intinya lah kita jawab nih jenengan. Oke. Kita satu mun sewu jenengan orang meringkus raine, ngono lho. Ya lah. Nggih. Angger jawabane kodok tak ganene jenengan. Oke. Kewan apa sing sok disuweke? Kodok. Nah, ning kene sih ya. Odo cukup. Nah, pertanyaan kedua. Kewan apa sing suarane kum? Kodok. Nah, kodok. Sampeyan duit karo kodok milih ndi? Kodok. Nah, ya wis. Met. Duit, Den. Eh? Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kono Met. Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kok wis bergandeng. Lah ya pas to, Salindri karo Salendro. Salindri iki salewang iki. Niku Saleho, Pak. Salindri Saleho. Iki wis takdire karo Allah Taala, Met. Sing lanang ya dasare sing wedok ya ayu, sing lanang gagah dhuwur, Met. Iya, kakak dhuwur piye Wah maksudnya? sakmono kok gak kadhuwur. Lah iki gedene sak petelot.
Aku ini malah aku Tapi rasanya pelekin nuwun sewu Mas Yoyo. Iki Mbak Niken mohon izin. Iya, Mas. Upama ning donya iki ora enek sapa-sapa eneke wong lanang ming loro tok komet karo slendro. Sing mbok pilih ndi? Kowe pilih piye? Oh milih bunuh diri to Pak Dede. Komunikan ngomong iso bunuh diri lho. Eneng pilihane gur ngene tok. Kaya lu mati ya. Lek apa mati kok pilihane ming loro lho, Mek. Ada ki karo Wae duwe gatukan duwe gandengan. wong ki mbok sing sadar. Sakmene mbiyane masyarakat Madiun ki ra kok trimo nonton wayang ning pengen ngerti sapa rak raro to. Lho, pengen ngertos sinten, Bu? Krungu kowe. Slendro apa mboten? Mboten. Pakai sapa? Kowe iki kesulaan mikir Salindri ki apik. Jajak kene Salindri terus kowe. Lah tapi kan iki pasanganku wis rasi nggih Mas nggih. Aku sing ra pengertian ngono ki aku ya golekne. Aku tak boleh dhewe aku. Ya, golek dhewe kene-kene. Oh iki jelas sinden madang geden. Madang kara. Oh iya biar madang geden. Madang gede iki abahe madang gede madang Karena iki enten sinden favorit kula. mosok Tenang sak legan lulusan isi. Oh iya, jadi sing pas padha araku sejajar seimbang. Mari, Dek. Ini tak kenal ke. Sik omong-omong sik legan-legan iki tegese ora duwe bojo lho. Nggih, lha nggih. Lah apa ora melek mripatmu iki dina bukesi. Kok ini ngaku-ngakunya apa tuh, Pak? Kok ora ngaku kok piye sak awang ini ngerti lek bukesi iki bojone Ki Cahyo Kentaki iki ngerti. Niki anu bojone Mas saya to? Nggih. Mas Yongge ya kudu profesional. Lho, di atas panggung semua milik umum. Adalah Lah saiki tekoke nyuwun dawuh karo Mbak Kesi, yakin apa ora jajal mek? Nah, yakin mboten napa-napa nggih? Nggih. Kos kok kono ge apa ki ngaku-ngaku ya mek kok. Sik bukesi, sik tak omong sik bukesi. Kudu kok pikir tenan lho bukesi. Provokasi. Provokasi. Sampeyan ki ayu gitu to. Enggak aku ya kudu dianggap elek kok piye. Lah sambut ketone kok butak ngene lho. Bukesi, sampeyan ki cantik, dosen gitu to. Sinden kondang. Ayo. Masa berentuk gemuk kaya ngono kan ora mungkin. Nah, nggih. Gemuk iki penting lho, Pak. Ya apa? Lah kan nek nek gemuk rantai ya seret. Lho pancen bojomu gemuk kok. Ya iya. Budak-budak. Monggo Coba Bu Kesi, Bu. Dalam. Mohon izin niki kalau mau Mas Komet kan ngomong lek jenengan niki calone Mas Komet apa leres? Ah, mboten. iya ta ki. Aku ora ngomong ngono lho, Bro. Sing mbok pilih jare kowe golek sinden. Favoritku. Enak ngene-ngene iki tak ki opo? Waduh. Aku nek iki masuk. Berarti Mas Ayo kira aku selera kok. Padha apa nyuwun sewu lho Mas Yoyo. Kula iki nek tenggene Mas Komet niku isin, Pak. Napa? Nek kudune piyambake rak cilik kaya kula niki bojone paling enggak nggih awake rada cilik. Niki bojone niku awake niki bobote 130 kilo. Nek arep mlebu lawange miring, Pak niki. Aku mau ngono ya apa belas. Loh, orang itu mempunyai kriteria. Nah, kriteria favoritku ya wis ngono-ngono ku. Mbok ya dikon olahraga. Kaya Mbak Niken iki awake. Tonggoku lagi 3 dina wae ki lho. Kehilangan bojo. Loh, Lah kok iso ki? gara-gara langsing kuru. Dijak duwo. Jak neda motor GL mek goyanter. Lebat. Mama ganti saya. Sik jare bojomu tau kok kon lari-lari kae. Ana kok lari piye bojomu kene. Tiang-tiang ini paling goes di pirang kilo. Lari iki. Lari bojoku gak terima kelon, Pak. Lah piye? Wis rong sasi. Kok rong sasi lari rong sasi lho. Kayak digawa wong, Met. Gak kayak maraton kayak wis sumpah. Kayak digawa wong. Lho kowe kok ora meneng. Takut. Yo, Aku tak ayem-ayem dhewe. kan olahraga sesuai program pemerintah ibu-ibu PKK ini senang nggih Mbak Niken. Mbak Niken senang toh? Iya. Nah, senang ya. Pilates. Anu fitness. Pilates. Pilates. Nah bojoku kayak fitness. Awake fit atine ngenes. Jadi aku nek buone kon mbok mburi ya kakek melu. Nek soal bojo pegaten emet wis enak bojo nggih. Iki piye bocah kok Elek bojoku kula isin Pak dikocan iki. dosa wae. Bojoku pegaten enek aku. Kok pegaten kita waplak pisan ke. Iki guyon ya guyon dirungokne para panggawa. Kamu Aku yang ngomong apa tenggere.
Duluane ta, Pak? Pro tunggu. Wes Pandu. keliru sithik. Ora cocok karo kanggo kowe iki. Nyapa? Kula isin lho Mas Yoyo. Lah, Nek kok kula wingi kan tanggapan ki nganjuk mampir gawe Mas Komet. Mas Komet hobine mancing dereng dugi. Mancing Pak lho. Dugine enek. Nggih andukan ngeten lho to. Andukan sementen kali sementen lah kok kurang anduke to. Kayak pandu. Apa kae? Terpal. Agak cukup nek terima dulu ra. Isin aku terus tak kandhani. Mbak, Mas Komet nanti sampean kok gak isin gak mirang karo aku to. Mirang apa Mas ora apa-apa Mas Komet gak enek. Oh, mbok yo ngono kuwi saru karo kula ngoten. Saru piye? Jajal aku delok. Lho Mas Komet sewedok muni ngene. Kene 2 juta. Biaya 2 juta, Met. Niki lho, Mbak. Lah kok langsung biak ngene to, Met. Kayak dirembeti tekek, Met. Ya mau masalah bojo sing apik lho. Tenang kegiatan. Bojoku buka ngono kok terima mergo 2 juta. Waduh, berarti kira rumono. Gak kenawake nek bojoku. Wis ora becik kanggo kowe iku. Tapi ora masalah. Kaya tegol karo kanca lho. Lah kula mboten njaluk sing nari sing wedok dhewe niku. Lah kok ora masalah piye tak komen iki? Lah kowe jane karo kanca perhitungan lah bareng karo bojoku 2 juta kok langsung mbok ini. Lah kayak tanggapan karo aku kurang 2 juta campur sari ndebokan nganti sak iki ra diwenehi Sapa-sapa? ndebokan campur sarimu lho. Iya piye? Ora mbok wenehi to 2 juta. Wis tak keni. Lah tak wenehi bojomu mau karo ngene. Kowe lunasi lewat kuwi. Lah kok enak oleh bonus tape weh. Oke, nempangi. Oke, siap. Pamundute Ibu Bupati karo Ibu Wakil. Iya. Ibu apa di apa kuwi kolaborasi karo Sinden Madangkara. Nong bir, ayo. Nah, terus kaya apa? Yang, yo papat. Ayo. Akhir nganggo RI bir kita Iya. akeh. Pilih nduk iki antarane negara angin apa tangga kangen. Sing penting aja negara api omahe Avatar kuwi. Negara angin? Oke. Oke, ya biasake men jumeneng. Ayo. Nah, terus kaya apa? Negara angin. Yo nduk berdiri cacos.